sekadar barakallah, bukan sekadar Purwo niku wiwitan, Rejo niku makmur, tidak hanya itu saja. Tapi ketika nanti yang Kediri niki pangapunten, Purworejo ya Purworejo, Purworejo ya Purworejo. Mergane apa? Kawitan ana ratu nang tanah Jawa asale Kang Purworejo, waune dari Bagelen, dari Galuh terus Pagaluan, dadine Pagelen, dadine Bagelen. Ratu wonten ing Sailendra pangapunten dari Mataram kuno itu ada seorang raja besar namanya Senasanaha, punya anak namanya Sanjaya. Sanjaya ini punya anak ngantos raja terakhir wonten ing Mataram kuno naminipun Sawelu Colo, Sawelu Kolo tulisane, Sawelu Kolo. Sawelu Kolo niki mungkin bengenipun kagungan putra naminipun kata Sri Mohopunggung, Sri Panuhun, lajeng Sendang Garbo, Tunggul Ametung. Salah satunya naminipun Sri Panuhun utawa Sri Panuwun. Sri Panuwun niki kagungan anak wadon naminipun Nyai Ratu Wetan, terkenal Nyai Ratu Bagelen. Makame wonten wonten Nyai Ratu Wetan niki diboyong kali sinten Pangeran Ngombol naminipun Prabu Awu-awu Langit. Yo niki Pangeran Ngombol Awu-awu Langit seniki teng Bagelen. Lah sing setunggil malih naminipun Tunggul Ametung pindah teng Kediri. Kediri niku kagungan garwa Tunggul Ametung naminipun Ken Dedes. Pernikahan itu punya anak namanya Anusapati. Anusapati punya anak namanya Ronggowuni, punya anak namanya Kertanegara. Kertanegara punya anak wadon pirang-pirang. Ada Bragno kata sangat naminipun. Lah sing Ken Dedes mau bojone sinten Tunggul Ametung direbut nang Ken Arok. Loh, Ken Arok kali Ken Dedes duwe anak namanya Maeso Wongateleng. Maeso Wongateleng punya putra naminipun Maeso Cempoko. Maeso Cempoko punya putra namanya Lembutal. Lembutal punya anak namanya Raden Wijaya. Raden Wijaya bojo anake Kertanegara sing papat di bojo kabeh. Padahal mau-mone direbut nang Ken Arok, tapi mau malah direbut kabeh diboyong kabeh. Lah niki dari mriku Lembutal niku punya anak namanya Raden Wijaya. Raden Wijaya ini yang menurunkan kata sangat luar biasa. Pangapunten, Raden Wijaya menurunkan siapa? Namanya Brawijaya I Hayam Wuruk. Hayam Wuruk mengko turun punya anak namanya siapa? Brawijaya V. Dari Brawijaya V punya anak namanya Bondan Kejawan, garwa Dewi Nawangsih putrane Ki Aki Joko Tarub. Pernikahan itu punya putra namanya Getas Pendawa. Getas Pendawanya punya putra namanya Ki Ageng Sela. Ki Ageng Sela punya anak namanya Ki Ageng Henis. Ki Ageng Henis punya anak namanya siapa? Namanya Ki Ageng Pemanahan Ki Gede Mataram murid Sunan Kalijogo. Ki Ageng Mataram punya anak namanya Danang Sutawijoyo, Panembahan Senopati, raja pertama Mataram Islam. Luar biasa. Dadi asal usule Majapahit, asal usule Mataram Islam, asale Kang Bagelen, Kang Purworejo, Kang Purworejo. Lho niki Danang Sutawijaya punya anak namanya Hadi Prabu Hanyokrawati, punya anak Sultan Agung Hanyokrokusumo, punya anak Amangkurat I atau Amangkurat Agung. Amangkurat Agung punya putra Amangkurat II, gini ku Amangkurat Amral. Amangkurat I punya anak Sri Susunan Pakubono I, punya anak Amangkurat IV. Amangkurat IV punya anak namanya Mengkubono I, raja pertama Kesultanan Yogyakarta. Karena dalam perjanjian Giyanti Mataram dipecah jadi dua, Yogyakarta sama Solo. Yogyakarta Hamengkubuanan Pakualaman, Solo Mangkunegaran Kasunanan. Luar biasa. HP1 punya anak HP2. HP2 punya anak HP3. HP3 garwa Dewi Mangkorowati, punya anak namanya Raden Mustohar, lahir tanggal 11 November 1875, terkenal Pangeran Diponegoro. Loh niki
asal usule raja nang Majapahit, asal usule raja nang Singosari, asal usule raja nang Mataram tekan Yogyakarta, Surakarta, asale kang Purworejo, asal usule kang Bagel Gelen kang Purworejo. Mulane niki kula sanget napa ajri anggenipun matur napa-napa teng Purworejo, mergane niki salah satu dununge wong pinter kabeh, dununge raja kabeh, Nalendra Raja Habaib. Ngantos pangapunten dari ketika Mangkurat 4, nah niki ketika perpecahan Jogja Solo, Amr 4 lagi ribut PT Mataram, pangerane pada Melayu maring Bagelen. Salah satunya adalah Raden Tumenggung Jaya Mustopo. Raden Tumenggung Jaya Mustopo, makanya tembun di Sindurjan, nggih Mbah nggih. Niki luar biasa kagungan guru, naminipun Mbah Alim Bulus. Niki Habaib Basyaiban margane. Mulane sapriki, mulane luar biasa Piyayi Purworejo hebat kabeh, mulya kabeh. Margane apa? Purworejo iya rejo makmur, Purworejo awal-awale ratu Nalendra nang tanah Jawa, asale kang Purworejo. Hebat wong Purworejo. Lan pangapunten sing Cilacap malah dari Purworejo. Lah niki kita sedaya kudu bangga karo Purworejo. Purworejo Purwo wiwitan rejo makmur, Purwo wiwitan raja niku Nalendra, anane ratu, anane habaib, anane wong pinter, asale mau-maune kang Purworejo. Alhamdulillah.